Setane piye terus barongane? Barongan, barongan ya dipangan uang. Lah kowe te, barongane piye? Kowe tau ndelok barongan? Gak tau. Ya, ini api ku ya anak barongan. Barongan anak kecil. Eh, kuwi anak lah nek gemblak. Gemblak. Nek gemblak piye nek gemblak? Gemblak. Nek gemblak. Iki barang iki padha mau kumpul keplon gemblak. Gemblak. Sing ana mah. Putih ana. Kowe tau ndelok gemblak? Gemblak. Ning ndi? Neng YouTube po? Wah tak kira ndelok tenan. Harusnya aku api di pangan barongan. Barongan tak mangan eh? Tak mangan. Kiki ni pan. Pangan kuntilanak lho, kowe kok nyeluki kuntilanak. Jeneng gak aneh do. Malam-malam. Iki kok mlayu-mlayu ae opo to ya? Halo Dadang. Dadang. Dadas. Dadas ini lho ke kamera. Kayak di alam. Iya, Dadah. Dadah. Beres-beres apa kamu? Beres-beres rumah. Kamu udah sarapan belum? Sudah. Karo apa? Sama ikan paus. Sarapan karo ikan paus gitu? Iya, dimancing nanti. Kowe malah dipangan ikan paus ya, ikan paus gede kok. Tapi kan kuat. Enggak. Iya kowe yo gegeden nek ikan paus e. Ikan paus e gede kok mek pangan. Gede. Oh, ikan paus e gede yo. Ora nek cilik ikan paus. Iya. Besar e. Jam apa sing diceluk malah mlayu? Jembret. Iya. Apa nek nek itu kepelang wong apa? Kentut sapi. Salah, jenenge kentut uwon. Iwe. Apa nek? Cem-cem apa nek diceluki melayu jambret apa? Jambret. Iya, salah. Lah apa le? Jenenge sapi sejambret. Oh, lah ya jambret. Jangan lupa lo kok dikano ya banjir to ya? Enggak boleh. Nambahku ya ape banjir. Yung. Enggak boleh. Dadah. Jangan lupa. Jangan lupa. Like. Share. And subscribe. Terima kasih. Makasih. Wassalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Mu'alaikum. Mu'alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Dadah tangannya. Dadah.